Kretek telo. Kretek. Apa ngono jenenge kok telo? Pohong, telo pohong. Nganu. Gawe kretek. Iki anu ya. Pakai klopo. Gula klopo. Lha nek apa sak anu irunge Tina. Lek nyitaki sak irunge Tina samene-mene. Terus karo garam, terus dikukus, dipangan. Wes wong desa ngene iki pangane. Ngene iki lho aku marut. Ngene iki. Iki. Oncak ono iki lho. Ora ketok enggak tak ketok nih. Ndang. Lagi iki. Anu ngarani putri lemet to. Heeh, lemet. Aku aja mau obah-obah. Ndi Mbak ya? Lemet Pak lan lemet ya apa to? Tela dituki kambil karo tuki gula dulu njaba nah. Anu ya dengu-dengune gulane nang jero nang jaba legi kabeh dan gawakne mbake utri. Engko ya tak pakai gula. Jenenge sredek. Sredek sawut. Lemet. Aja ngokok. Pakmu. Patok. Pakmu aku. Pengen ngokok, pengen ngokok e. Ya ya Lho, Dik, tak umek kok, Cek. aku ora panemmu. Lah wis cedel kan usah nyumet rokok lek ngarani umek kok. Tak umek kok, Cek. Yayan lek macul yayan Cek mbokmu. Tak umek kok, Cek. Sapa sing ngene? Lah wis tuwa arep ngarani nyumet rokok kan umek kok. Sampeyan nuk-nuk ya, Duk. Dik. Ngarani nyumet rokok wis ra iso umek kok. Karo ngenteni sawut sredek pakmu. Iya, Dek. Mbokmu. Dek ini ya. Apa? Pas mbak itu tau ngembakne. Wis asa apa enak meneng kono? Sa, iki lho. Masamu Ngoncak iki lho. ambile. Kambil. Bos. Begae, Nduk. Calok er tak jangan tewel mulai mau. Ngene iki lho, kawan, ngene iki lho didine ngene iki lho. Engko dicampur klopo, diparut karo gula klopo. Nggih. Lho. Kuwi campur. Dikapan parot. Dioncek, kok bar dioncek dicuci terus diparut. Dimor kene engko tak parut elek rasa. Karek setugel tak jangan tewel ke omahmu ndek iki mau. Iki tak antek banyak ngene ya. Kerek ra apa-apa wong gulane gula klopo abang ya, Tin. Heeh. Beh tauman nek jingklong mestian. Nek wong kene omah kae anu, Sapa? dah loro ke mau lek kuwi aja. Mbah ya. Wes apa? Dah loro. Wes minggu. Yo aduh banyak dipasuk tangan iki. Beh jengklong ya Allah. Umek kok beh. Ikem. Dalem, Mbok. Anggae apa tekem? Anu guys, rekan, Mbok. Oh alah. Ikem wis rada atot tok, Mbok. Ikem? Wis turu amor. Alhamdulillah. Kekne putu mboke. Iya, Mbok lek gawe Mbok warana ya. Lah mboke iki ya rada-rada lali wis suwi kok. Seru ira ditokne. Oke, tukang golek kayu. Golek kayu nyolongi lancar aku. Lek kayu, Mbak. Wah, nggih. Nggih, Jo. Nyolong pager. Mbak. Cethiki Pak Lan. Ngarani nyumet rokok. Oh, Jo ding kok Pak Lan. Mbokmu mekokok. Iki njupuk kayumu, Mbokmu. Iya, Pakmu. Ndak to. Wis
Mbak ya biyen ndak. Aku udah guyu. Dah, aku udah guyu pasti anu ya. Oh, masuk kelingan ya? Kelingan. Guyu udah guyu tak empat kok. Bener. Kok ngerti? Ya aku kelingan. Apa aku dhisik ora mas apa piye ngono kok ndah ya lek. Apa pakmu apa mbok? Buru sikot iki lho, Mbak ya. Kukuran ora kono, kene lho. Beh, sama. Kalau diitik-itik kalau sasakan begini. Kayak iki klopone tak taruh pisan nek kene. Campur bareng. Nek lek mangan karo ditutulne klopo ya ora apa-apa enak, tapi aku mesti tak campur ngene iki. Tak campur sisan, uyah, garam, gula klopo. Campur bareng. Malah enak kok campur. Gak nresep neh yo. Lah ngono lho yo, lha yo kuwi lho yo dimukono aja ning ketegalan he. Iki klopone tak campur ngene menisan. Ora usah ditutulne ya, Tin. Heeh. Abah aja sah. Abah cetik geni. Abah. Langsung dosa cetik geni. Apa to wi? Tak ngapa duruk. Kayak apa Mbak Yahwi? Garam iki. Garam klopo campur pisan. Taruh mangan rasane. Nggih. Kayak geni malah dicaruk. Ora ilang. Yo, nyimpang yo engko bledos raik kobong lo yo. Nyimpang. Oh, Pak Lan raik ceblok kobong. Kuwi apa, Mbak? Gula iki gula merah. Tapi gula aja sing kuning Tin sing ireng. Anu metu bate. Sing ngono kuwi. Sing ngene iki metu bate. Emang legi Mbak engko samono? Heh, Legi. sak legi-legi. Nek ayo tarik iki. Iki apa iki? Iki apa iki? Lah arep ngeder sapa? Akhir kucing. Iki dicampur tengene kawan panganan iki. Gila. Iya, ini panganan pasti bulan panganan. Nah, aku tak campur ngene pisan terus kukus. Kayak seredek. Sawot. Iya, Allah. Kembang lagi ora ini. Tak kembang kan rene. Wis ngomong iki. Kita prune dikukus. Kita kasih gula merah. Terus kelapa parut. Terus Jenenge apa, Mbak? Seredek. seredek sawut. Seredek alias sawut. Panganane wong desa. Wong desa malah awet urip lho, kawan. Mergo panganane alami-alami elek-elek ngene iki. Ora mengandung obat-obatan iki alami iki zaman dahulu kala. Zaman nenek moyang. Ya. Wis ditutupi. Burung.
Wah, pas mau mateng. Jan kaya ketan iki. Mendul-mendul ya. Menul. ambekan rak nek banget. Menul. Ini lah. Wah, iki. Baru dikerok iki lagi. Wah, long. Rasane jan. Wis mateng ya, Bu. Ya. Ora. Mau menul-menul. Marang ae. Yo sing mau gadahi nggih ada sian. Pangan ya. Enggak kurang namanya. Kendom ya, Tin? Heeh. Kendom ya, Kak? Mbaknya Mbak Kira sih. Mbak Kira. Dan dodok bakul iki. Bakule aku maneh totok. Maneh Tok totok. mana Mbak Kira. Nang rasakno. Amin. Merasakan, Bu ya. Lalape tewel. Ini kacang. Karo kacang. Enak iki. Ayo cacah pendoli mangan ngemper ae. Enggak, Kak. Merasakan, Bu ya. Merasakan lagi. Wis mateng kabeh karo hidup tewel pangan besok. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki tutup cerita dulu sementara. Wis ae wis mangan. Udah bubar. Iki yo gek do bubar. Engko ngangkat juga balik. Sampai besok. Heeh. Ayo.